nganti kaya prahara gedene ingkang murbeng dumadi wis malilae daya rasa kacipta dadi aji lebur sakati. ngrembakanipun Sabtu Sang Nyari Bumi.
dilaksanaake dening para waro nganti kaya prahara gedene ingkang murbeng dumadi Wismalilahi daya rasa kacipta dadi aji lebur sakati. Ya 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 Piuh, piuh, ora ndlomo aneh. Penak to. Terus. ngudi ilmu luhung terus ngrembah-ngrembakanipun